ya ewang-ewang ngene lho. Sing lanang nyambut gawe, sing wedok malah glundang, glundung, mekaran. Rene ditepo teko, besengut, merengut kaya kerdus samek ra kandu. Lah iya, pokoke aku pengen perawatan. Gen laiku glowing. Glowing iki piye to? Kempling ngono iki lho kaya artis artis. Oh, Rene gila. Iya. Mbok jakne skincare ta, Pak? Lah ngopo dadak skincare nunggu rampungan iki? Loh, piye to? Gari raup di tengah plastik engko ra wis kinclok. Lah ape? Ora. Yo wes nek ngono tuku gelang. Alah-alah kan suwi biasane wong liya sing ngadoh. Lah kok kowe nesu kok sang koyo nyedak iki. Yo wes gen, yo wes gen, pokoke aku njaluk gelang saiki. Gelang apa? Yo gelang, Mas. Gue apa ora tau nonton YouTube, ora tau nonton Instagram. Apa? Yen nganggo perhiasan emas, gelang, kalung itu mengundang kejahatan. Terus? Mengundang tindak kriminal. Ora ngerti kok piye? Ibu-ibu tok ana wong takon alamat, nyedak-nyedak terus disaut. Lah kok ora tegel yen kowe sampe ana wong berbuat kriminal neng kowe, melukai dirimu. Moh aku mendingan kowe kok tak kei gelang karet. Yo lo lo lo. Gelang karet kuwi ngirit yo. Yen kowe lemu ora perlu dadak tuku, wis iso melar dhewe. Yen kowe nganti turu iso mengkeret. Umpamane rambutmu modal madul, iso mbok kuciran. Terus pokoke bantuku sebab kucing pengin mbok panganku meneh. Iso mbok bundelke meneh. Lho ngirit gelang karet. Gelang karet kuwi jenenge multifungsi. Pindah engkau. Kalau nasuneng kono ki penak kok. Ini apa menah to? Wes geng. Pokoknya aku sing iki anu ganti, pengen jalan-jalan, pengen lunga, pengen piknik, metu kong omah. Oh, metu kong omah karo jalan-jalan. Ya ya. Wes bar iki beres-beres, rampung awak dhewe adus jalan-jalan. Tenane, Pak, jalan-jalan nanti, Pak. Alah, penting metu kong omah to? Iya, nah. Jo lali. Apa? Sang Bagor karo cute. Lo. Jalan-jalan yang menghasilkan. Mbok menawa enek botol bekas, enek kaleng bekas. Lo. Iso diuangkan. Lo mesti. Mesti piye? Ya ngono ki jenenge gresek, Pak. Duduk jalan-jalan, duduk piknik. Ora gresek. Lha apa? Menjaga kebersihan lingkungan. Pokoknya aku saiki nek nu pengen turu ning hotel. Dene enek asene, selimute yo anget, terus kasure yo empuk, terus gone yo resik, penak. Pokoknya aku pengen turu ning hotel. Bae turu ora ning omah ngono to? Heeh. Walah, tak turuti apa penjalukmu. Wah, tenang Pak, kapan, Pak? Anu, weekend. Pas malam Minggu. Wah, masuk ki, Pak. Iya, Pak. Tenan lho ya, Pak. Heeh, enggak ada turu nganggo kuwi petukang omah. Terus nenggon penginepan ngono, enek tipine cilik, terus enek aksesorise kentrongan, yo to. Terus, Pak. Iya, enggak ada nuansane ki romantis. Hanya kita berdua dengan alam. Oh, pemandangannya kita langitnya kita, udaranya ya seger. Rasanya rapi naik. Rapi naik, Beto. Pos kampling, Pak. Hotel, Pak. Pak, ya Allah, Pak. Semprul. Beda lah. Kaget meneh aku. Ngumpul meneh itu, cah itu jangan gregetnya banget lagi. Tak jiwet nganggo tang, gak apa. Jangan nukwi. Wes, pokoknya saiki aku gak jaluk sing gampang, wes, ra larang-larangan. Jaluk apa meneh? Aku mau pengen mangan ayam penyet. Sing dure mungkin nek sambele, wes, ketok wae, wes. Ayam penyet dure nek sambele. Ya kengko, ki permintaan sing paling gampang kok awake dhewe sangu sambel kok ngomah kawake. Lho, pasang sambel dhewe to, Pak? Lah, kuteng-kuteng mau pinggir dalan. Oke, berarti rumah makane ngene pinggir dalan ngono, Pak. Anu kaki lima ngono kae, Pak? Ora. Kok ora, Pak? Eh,
awak dhewe tok metu pinggir dalan to. Kan sangmu sambel kok omah. Mbok menawa kok enek pitik nyabrang ketabrak mobil. Lah garek iki. Rak yo to mesti ngono kuwi sempro tenan kowe iki apa? Lah kowe iki bojo sing paling sempro yo njaluk muka.